ketemu ya, Cel. Aku dhewe ya bingung lah, aku dadak mampir delok limbukan barang. Wis adol le mlayu. Ape? Aku kena ora metu gembos asmara. Apa? Iki lho lagu sing anyar lho, apa? Gembos asmara. Gubuk. Oh, tuh gembos lho. Tak kira nek gembos asmara, neng gubuk asmara ki nek ora nggo gembos. Oh. Caedan. Ha iki terus nek arek dilar goleki. Wah, ciloko iki. Heeh. Piye yo, Gong? Embo. Poneng Dorowati wae yo. Jujuk Dorowati. Neneng Dorowati ngrekoso. Ngrekasane Dorowati ana Ndoro Sengcaki. Nek kowe karo aku wani karo Sinom Prabu Kresna njaluk pustaka James Lima Sada, mungsuhe Ndoro Sengcaki. Waduh. Modar ya? Heeh. Mulih wae, Po. Weh, mulih kok nek aja omong Bapak. Pak Pandhawa karo pustaka James Lima Sada ora rawuh ning Karang Kadempel, terus mripate putih kabeh piye yo. Sentik, sentik ngono. Warna nutupi nyawane Bapak apa? Wah kok sarwa repot ya, Gong. Wah, jan wis. Kok dadi kaya ngene ya kahanan uripe Bapak ya, Tru? Wis aku ora ngerti. Piye iki ya? Wis dipikir alon-alon butuhe mengko piye carane supaya Bapak ya ayem. Pustaka James Lima Sada ya iso tekan Karang Kadempel, Pandhawa Lima ya iso tekan Karang Kadempel. Pandhawa Lima ora jangkep, Ndara Sedewa lunga ditundung Ndara Werkudara. Piye ya? Apa kowe dandan cara Ndara Sedewa? Waduh. Suaraku ora iso cilik. Ngono bapak-bapak iki awas lho, Tru, nek nganti ngerti sedewane kok cangkeme kekamban ngono ya yo. Ora ngrekoso to? Heeh, wah jana angel ya kok. Angel iki repot awake dhewe. Ha iya. Bekti kula kunjuk Ndara. Ha iya tak tampa. Tiba wede-wede Yayi Patih Angling Darma. Cah petok ora. Ngapae? Lungguh ngisor, ngumbek kuwarat dulu. Ada siapa? Mengo, mengo. Wih. Bose. Ngapa ya, Tru? Ah mestine digongkon Ndara Werkudara. Antasena, Petruk karo Bagong keplak ana ning dalan. Wani nusul arep ngoyak sinuwun Prabu Ndarawati. Waduh. Nek liyane iki aku rada wani. Nek iki mantan gento iki ayo. Merkoso awake dhewe. Selamat to, Gong. Pangestune Ndara Antasena. Nuwun sewu penemban. Nuwun amit pasang Kalimantan B tinembene lan duni dumawahi tawang-tawang. Mendak alon toto trapsilan niro malah gawe kaget sak penggering koko Rabu iki sowan ngabiyantara ana kawan Petruk kelawan Bagong ana wigati apa ora kake timbal ana wigatine apa ana kawan padha sowan ya panjen sowane becik baru kakangku kudu nglungguh Wibawa Laksana nah yen sowane Petruk apa dene Bagong mek bakal gawe geger dielingake yen to iki nang kedaton iya iya Dimas prayoga nunggon mulunggu yo wis ora kurang prayoga pono kawan Petruk padha rarjo sak praptaniro pono kawan nunamit pasang Kalimantabe tinebene ing loduni dumawahing tawang tuwang sinuwun menawi wonten lepat kangen kula munjatur ngesuk madhuka sanata kula nyuwun mahapunten jer kula menika namung batur kula menika namung kawula kula menika namung pono kawan mila kiranging tata krami kiranging munggah uga kula nyuwun pangapunten yaya Petruk ora dadi napa wilujeng sowan kula bekti kula kunju yaya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paribih dayanana ing kasantosan prayoga nunggu mulunggu sampun boten kirang prayogi
Ponokawan Bagong Podorarjo sak praptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tansah pinayanganing kami dadan niring sambikala. Inggih Bagong, nggih. Sowan ratu kok tanpa nganggo klambi. Kudanan sinuwun. Nika kula pepe teng beteng. Lho, beteng kok umepe klambi. Riwitena panas kono, Tru. Iya. Milujeng bekti kula kunjo nggih sinuwun. Iya, Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripen dayana ana ing kasantosan. Prayoga nunggun mulunggo. Sampun mboten kirang prayogi. Bono kawan Pitro Podolarjo sapraptamu. Sinuwun mandura. Iya. Milujeng den bekti kula kunjo. Iya, pangestuku tampanana. Nun inggih sangat anggen kawon dadosaken jimat. Pono kawan Bagong Podolarjo sapraptamu. Pangestunipun sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjo. Yo tak tampa. Mung kowe tak kandhani. Nggih. Ratu kuwi dudu omahmu. Kedaton iku bak tata krama nganggo pernatan ora sak penake dhewe. Kowe sowan ratu tanpa nganggo klambi. Mongko tanpa nyembah, tanpa ndodhok anggep apa? Kowe iki dadi pakuladaning para kawula najan kowe midrajating batur. Ning kowe iki baturing para Pandhawa. Kowe ana kamaning para Pandhawa. Kawula iki do nulat karo cacakaning para kawan, ora sak penakmu dhewe. Iki ngopo ta iki? Kowe iki lho, ha? Kowe kuwi. Aku ngopo? Kowe iki ora nganggo klambi. Heeh, maksude nek ning kraton ora entuk kudu nganggo klambi. Aku wis matur to, teles. Nek aku masuk angin, Baladewa gelem ngeroki po. Lho. Kose to iki ratu e, Gong. Lah ora ana kentang kimpul ing lelakon pojok pleret teng kanan kok. Muni-muni lho. Tur sing tak jak salaman ki sinuwun Prabu Puntadewa. Sinuwun Prabu Puntadewa ora lara atine kok wong kono-kono kok geger ing apa? Gong. Hei. Iki Nalendra. Wis ngerti ngomong tukang becak ya sapa? Ning ora ngawur. Aku ya lara ati duneke sapenake dhewe ora. Tur kene iki ngamarta. Aku ki mlebu metu kene iki, Tru. Nek ora ana pasewakan kowe ngerti dhewe to, sing ngepel iki sapa? Kowe karo aku nganti gembrobios. Sing ngepel aku, sing ngresik-resik aku, sing ngeluti aku kok. Kono kok omong bae. Aku ki mengandani tata krama, tata kramane abdi karo ratu lan pranatane raja. Wis ngerti? Wah, jan. Gong ora gawe masalah kowe iki. Wis to santai wae. Sinuwun Prabu Puntadewa iki aku ora klamben, wis ora apa-apa. Tak ora percaya ta. Sinuwun piye Bagong? Nyuwun ampunan kula mboten nggae klambi nggih. Ora apa-apa. Heh. Mendengar apa tidak? Ah, senengane do kaya ngono kuwi ya. Sinuwun Prabu Darma Kusuma kuwi suwijining ratu sing lembah mana abdine iki dunggahke nang Gatulaya. Arepa wong kere gedhi bal 17 nek pancen niate apik. Kepengin nyuwun karo Nalendra diparengake munggah ana ing Datulaya sing jlambrahe kaya ngene iki. Ya, Tru. Ngono kok omong kok ora. Ya wis ora gelem ngandani ya wis. Ora sang ngandani wong bapak ora tau ngandani kok kowe ngandani. Demen isin kowe rasa kondo karo Bagong, rasa ngomongi Bagong. Dinengke wae. Wah, bocah kurang sakon. Wingi pun digenepi ya, Den. Pitro Podolarjo sapraptamu. Lujeng Den, bekti kula kunjung. Yo, Bagong. Dalem. Rarjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjung. Yo. Pitro Bagong Podolarjo. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Yo, Pitro. Bagong. Nun. Rarjo sapraptamu. Wilujeng bekti kula kunjung. Yo. Ing atase Bagong kok akon pindah Janaka. Njur derajat iki dhuwur endi? Riki niku tempat duduk kula. Lah sampean kok nenggoni. Nomor kursi pinten? Wah, nomor kursi piro? Padhake ora. Wis-wis Janaka ora dadi ngopo, Koko Prabu Kasinggihan. Petro dalem. Ana apa Petro apa sowan saka karepmu dhewe? Apa diutus bapakmu Semar?
sadèrèngipun kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling Ron Klopo. Apuran teh ambek bilih wonten lepat kula nggih kula mun jatuh sa matur sanata. Iya ya betul ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula namung badhe caos suwuni ngonjen nuwun. Sampun wonten setunggal candra niki bapak loro. Lho. Bapakmu nandang rugo. Nggih. Pun boten purun menyat saking peturon. Ming meneng mawon. Nek kayane niku ya mbuh larane apa ning matane niku melek terus kedap-kedip ning boten purun ngendika, boten purun obah. Ming meneng mawon. Sentek ati kula, ya, Gong. Ora. Mbok iya ngono to, Le. Aku iki penemune dhewe to. Iya, iya. Soalnya nek bapak loro iki asline lho aku bahagia. Lho. Mergane pekarahane bapak gede. Kan ra ora-orane kowe karo aku entuk warisan. Le, ndasmu dinglukne ra pecele kene kok. Anak kok kaya ngono ora. Wis gak matur. Bapak niku sakit. Kula wis boten kurang-kurang anggen kula kepengin nambake bapak niku kula goleke Brahmana Wiku Winasis. Sing wong pinter kula kan jampeni karo bapak ning ya wis madal saking usada mboten iso ditambani. Sedih kula pendak dina niku kula tunggoni. Ya mau nganti sesasi kok dereng enten kabar Pandhawa tilik karo bapak. Mula tumuli nalika semanten wancine malah tengah wengi. Kula ale gareng kalih Bagong niku nedeng mlek-mlekan nunggu karo bapak. Bapak niku gregah tangi. Kaya dudu bapak sing ngendika. Ning nuding kalih kula kalih Bagong, nuding enten iki terus ngendika, Pandhawa kudu tekan kene, sinambi mundi Pustaka Jamus jimat lima sada. Bareng ngoten niku ngletak mleh. Persis Mr. Bean ya. Kau ngerti Mr. Bin barang auto TV ya waduh wis tuku TV wis karo kasih di apa? Kasih di player VCD kok kasih di senen ilikmu kowe kok profesor di kaset iki apa VCD apa terus tanggung nyeteli film silat mulane betah ning omah. Kowe ndek sing Cina. Wes. Ajiar ora. Ngoten niku sinuwun. Mula tumuli kula sowan ngersanipun Sri Prabu Darma Kusuma ingkang wigati namung badhe nyuwun para Pandhawa gangsal cacahipun monggo kula aturi tedhak wonten ing Karang Kadempel. Mituhu menawi dados ngendikanipun bapak sinambi mundi Pustaka Jamus miyang jimat lima sada pun ngoten mawon. Cekaos gambil mawon sedianipun Petruk. Dinten iki sak bibaring masiwakan ndara kula Puntadewa Werkudara Janaka nekula sediwa kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi Pustaka Jamus miyang jimat lima sada. Nek Pandhawa kersa mbok menawa dadi srana waluyanipun bapak ning nek Pandhawa ora kersa ateges nuwun sewu selaminipun kula suwita menika mboten dipun agem dening pepundhen Pandhawa. Selaminipun kula labuh-labuh dhateng para Pandhawa menika mboten dipun gagas dening para Pandhawa lan nyata yen Pandhawa menika satriya ingkang mboten ngerti dhateng lelabetanipun tiyang sanes. Menapa ta sababipun kula matur mekaten? Himbanipun bapak menika anggenipun suwita dhateng para Pandhawa menika sirah dinggo sikil-sikil dinggo sirah ming supaya muktekke para Pandhawa ning bareng Pandhawa wis mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda diaturi rawuh teng Karang Kadempel kok Pandhawa mboten kersa kanthi pawadan alasan napa kemawon mboten tedhak enten Karang Kadempel. Kula anggep nek Pandhawa nika mboten ngerti males kabecikanipun Bapak Semar pun ngoten mawon. Kula nyuwun dawuh Petro wonten dawuh satemene nelongso penggalihku bareng midanget yen to bapakmu nandang rugo. Nggih. Lha niku ben dina ya nangis. Teng omah niku bapak wis kaya kunarpa. Wis ora iso apa-apa. Bebuang nggih teng kasur. Muyuh nggih teng kasur. Bapakmu nggih. Kula sing ngresiki. Kalih kula ra ora tau. Wingi dek pas kene ana aku lho, Tru.
ora tau nyedak kowe ora gelem malah wedange bapak tok omba-ombe. Kowe anak sing kebangeten kok, Gong. Nih lho Sinuwun. Terus kula mbok menawa niki dadi sarana waliyane bapak. Pandhawa tak aturi rawuh teng Karang Kadempel. Petro dalem. Aja ngluputke aku ya Petro. Lah pripun? Yen kowe njaluk Pandhawa jangkep dina iki ora jangkep. Yen sira nyuwun Pandhawa mundi pustaka Jamus kelima sada dina iki ora ana. Lho. Sebabe? Sebabe napa? Moro gage petungen Pandhawa ingkang padha lenggah ning Datulaya iki apa genep limo. Ndara Werkudara. Ndara Janaka, ndara Nekula. Oh. Kok kurang siji? Bendaramu Sedewa ora ana. Kok mboten wonten? Petruk tak ketak sirahmu kok. Kaget aku. Yen ngapunten ayo. Kaget kula iki yo. Kok dadi Ndara Sedewa mboten wonten niku pripun? Gong. Hei. Ndara Sedewa ora ana. Lho, le nyareke jam pira? Ora paham ta iki. Tegese ora ana iki ora ana ning pasewakan. Hah? Ora ana ning pasewakan. Lho. Ngene ndi? Iki lagi arep tak rembug le. Wah, jan iki kok dadi kanane. Ha iki nek nganti ora genep 5, Pandhawa ora rawuh ning Karang Kadempel, bapak mati lho, Tru. Ha iya. Kanane kaya ngono e. Piye iki? Sik, ngenteni Sinuhun Prabu Darma Kusuma. Mula aku matur karo kowe, aku kandha karo sira. Aja ngluputke aku. Lah terus kok kanane kaya ngenten panjenengan pembareping para Pandhawa kok nganti Pandhawa godhang kurang siji niku kok ngluputke sapa? Petro, nggih. Sing nundung bendaramu Sedewa pepul bendaramu Jodipati. Ndara Werkudara? Iya, Petro. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh kepengin nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Kabeh padha sarujuk amung bendaramu Sedewa ingkang ora matuk lan ora cocok. Merga rumangsa pustaka kuwi aja nganti pisah kalian para Pandhawa, pusaka kuwi dadi panguripaning kawula Ngamarta. Yen pusaka bakal diboyong ning Ndarawati, bendaramu ora sarujuk, tumuli dadi cengkah rembug lawan bendaramu Jodipati. Gempung penggaling bendaramu Werkudara. Tumuli bendaramu Werkudara nundung kelawan bendaramu Sedewa kon lunga saka negara Ngamarta. Mergo Sedewa ngukui pustaka Jamus kelima sada aja nganti lunga saka negara Ngamarta Petro. Ngoten to? Iya Petro. Ngapa ya Tru? Menengok. Mundur. Ya aku nesu iku mbane kedupak cangkemmu. Nuwun sewu, Gus. Nuwun sewu Ndara Werkudara. Eh, Tru piye? Leres sampeyan nuntung Ndara Sedewa. Ya pancen bener. Sababe ora manut karo aku. Apa kudu ditundung nek wong ora manut, ha? Apa wong nek ora manut kudu ditundung lunga? Apa kudu lunga saka negara Ngamarta kula tak takon? Apa ora iso dikandhani kanthi alus-alus? Ndara Sedewa niku adimu lho, nuwun sewu. Panjenengan kalih Ndara Puntadewa kalih Ndara Janaka menika tunggal wadah, tegese tunggal ibu. Mongko Ndara Sedewa nekula niku beda ibu, mongko ujaring para sepuh, yen kowe tresnani adimu ku alon ki tresnanono ngluwi adimu sing tunggal wadah. Lah kok malah sampeyan nundung Ndara Sedewa niku karepe piye? Niki mergo sampeyan nundung Ndara Sedewa, bapak kula iso kejet-kejet. Mergo Pandhawa ora iso rawuh teng Karang Kadempel jangkep 5 cacahe. Apa itu truk masalahe? Waduh. Ora tak ketak-ketak kowe. Aku tak takon aku tak melu nesu. Kene lah omongi, heeh. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Wus. Mergane Ndara Sedewa nggondeli pustaka Jamus lima sada sing arep diboyong Ndara Sinuwun Ndarawati. Heeh, terus Ndara Sedewa diseneni Ndara Werkudara ditundung lunga. Monggo kowe ngerti to, bapak butuh Pandhawa 5. Heeh. Monggo nek ra ono siji iki tegese Pandhawa ora genep 5. Ngono ya? Heeh. Lah terus masalahe kowe nesu? Lah ya iki mau. Iki mau. Waduh.
romantis. Orang no, kita orang no senggung nesu itu. Darah Werkudara nundung darah Setiwa. Mereka darah Setiwa gondeli Pustaka Jamus lima soto. Darah Werkudara duwe penemu Pustaka diparingke Sinuwun Darawati. Betul. Darah Setiwa terus ditundung mergane wani karo Sinuwun Darah Werkudara. Terus Darah Setiwa lunga. Lah ya iki nesune nggon endi? Aku dhewe bunek lho kok. Ngene lho. Iki nek Ndara Sedewa ora kondur. Iki ateges Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel 5. Ngerti to? Bapak butuhke apa? Bapak butuhke obat. Obat kanggo ngobati matamu kuwi. Trombol kasar cangkeme. Aku iki mumet lho kok anakku kuwi goblok banget. Wah, wis kowe rasane nesu. Eh, ya nesu karang kowe karo aku iki wis wong loro. Nek nesu karo Ndara Werkudara. Masalahe Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Oke. Ngrasa suluk, rasa suluk. Gak suluk barang ora. Men kita greget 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 ora. Maksudmu piye, Wer? Lho. Adimu dhewe tundunge maksudmu piye? Monggo bapak mbutuhke. Pandhawa 5 rawuh nang Karang Kadempel sinambi mundi. Apa toh? Pustaka Jamus kelima soto. Pustaka Jamus kelima soto. Aku nek nganti kok bapak ora kelakon didhep Pandhawa 5, nek bapak cilik lara, gedhe tekan ing pati, sapa sing tanggung jawab? Semangkean kowe. Mentala karo Ndara Sedewa. Dume Sedewa ki nom dhewe, terus kowe luwe tuwa, sithik-sithik kudu manut kowe, kudu manut kowe. Ora selawase wong tuwa ki bener. Semangkean ora. Kok ini suara sapa? Werkudara. Kok ngetke aku? Lah sirammu nutupi kok. Ah, ngono luwe cetha. Ratu kok kon mengleng iki lho. Ora ana ratu kok kon ngene iki ora ana. Ngono terus lho. Yo. Hah? Aku sing ora trima. Tantri mane Bagong karo Petruk, kok tak kandhake bapak kowe Werkudara kowe. Aku matur nang kersane bapak. Bapak mengko tak kon jenggelek. Aku teko tak lapori, Pak. Pandhawa ora iso rawuh nang Karang Kadempel 5. Bapak terus muni mergane apa? Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara. Kok Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara, aku jlentreke ngene, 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 Pak. Bapak terus mari ya, Tre ya. Heeh. Bapak mari nesu, kan. Darahku ke pancen njaluk dikandhani tenan. Nesu nang Jodh Sipati. Panjen bapak mau resu arah aku kon moro. Ora dapat dia tu. Liane, liane, liane. Pamani opor. Nek bapak nganti nesu karo sampean. Bapak ngetokin kekuatane bapak. Kekuatane bapak mau apa? Apa tu? Ambu. Apa kekuatane? Apa ayo? Aku kurang ngerti kok. Ya iku kekuatan lahir lan batin. Kowe ciloko nek nganti kena kekuatane bapak. Pokoke kula mboten trima perkara niki. Kula ya ora trima. Eh, tak kandhani. Kowe tak kandhani do iso ora? Hm? Kowe iki do gagas karo awakmu apa ora? Kowe iki do nyawang karo gitokmu apa ora? Kowe iki mung batur-batur kok delangap-delangap. Ucapmu ning kedaton negara Ngamarta. Werkudara ki arep dikaya ngopo kuwi piyai? Kuwi bendaramu, ora sampeyanmu dhewe tau naune-ne. Tru. Padha loro mungsuhe saiki, Tru. Iya. Kowe njagani Werkudara, aku tak njagani iki. Ratu Valentine. Lho. Ratu Valentine. Aku kuwi ping kuwi awake kuwi. Bagong saya kurang ajar karo aku. Saiki ngene bae, kowe baliyo. Ngenteni nek wis rampung Yai Prabu Ndarawati nambak rengane Projing Doroko. Wis lak mecicil, Bapak. Sing dibutuhke saiki kok. Tru, percuma wae dhewe padu karo wong loro iki. Garepe. Mumpung Sinuwun Darawati durung ada. Terus doya ya, Tru ya. Yo, bekakang ning dalan. Yo, yo, ora apa-apa kok ya. Anu semane jajalan surtane baune iblis anak. Ratu e diancam karo batur-batur e. Aja ngopo. Thank you.
apa kok tingak-tinguk arep ngopo? Kula bingung piyambak koko Prabu. Teko lampahipun kados mekaten koko Prabu, kula mboten mangertos kedas kados pundi. Yayi, ora Kudoro lan koko Prabu Mandura sajake mirang sarta miruna kelawan pono kawan. Upama dadi panca bakah pisan ya Dimas. Pisan aja nganti dadi dardah antaraning koko Prabu Mandura lawan Werkudara lan Petruk apa dene Bagong ya. Ayune nek dia kok aku ya ora ngerti. Aku ade kok klipat lunga. Ayo karang men. Ketok gayeng e. Wo gunung matos ora. Kok men ketok gayeng ora. Ning mesine Sinuwun Darawati ki biasane nek tindakne ndi-ndi ngasta kereta. Heeh. Titihane Sinuwun Darawati ki kereta Kyai. Jaladara. Iya. Titik wae bane to. Heeh. Tilase. Heeh. Iki, iki. Oh. Ayo, kapokmu kapan? Kecandak iki genah iki, Tru. Ha, iki lho, Pak Tipak ban iki lho. Heeh. Mm-hmm. Tak turute? Yo. Ngati-ati lho, Gong. Heeh. Udu kok, Tru. Udu, udu. Wong gawa boto. Ha mesti kok ya. Wah, wis. Ning mesti ketok ora ado, Tru. Wong aku ki mau kaya sliringan kok ning Amarta. Ha iya. Abie-abie kong saya tahu kaya kok padang-padang ada panggung kaya apa ya tahu tidak ada sih apa kong ada pentas limbuan nonton sih abie yo. Usah manjing mboten gubet sanggah sarup. Menawa kandha sampun nalika semanten napa Mandura Prabu Baladewa. Sumawana satring jati patraten Hari Werkudara ngawe sanggaring para putra pating bleber pating calon Kotirta mbutak kaninggalan. Thank you.
Agung Rusanggyaning Prawadya Pala Mandekata lawan Bindi Ong Kobar Kurang lawan Mbok Surtambur Myang Suling Myang Suling Pepanden Talutak Om Om Keparing yang putra yang berikutani cemadung dawu wa Prabu Nimbali dateng yang putra kota tuko wa cemadung dawu Om Prabu kamu ngutang jangkar bumi cemadung dawu Pak dia ini ngopo pak dia kok nimbali karo para putra putra kabeh Gatuk kau contoh contoh sino nonton timbalan Bantu timbalan, ono dawa apa pak di waktu dino iki aku harus nyewoni dipalilai wong atuamu yukui adiku Jodipati supaya yang ini gati ngelumpuk aku lawan anak-anak Jodipati gatu koco untuk jalan untuk sini yang ini gati bakal tak kongkon supaya melapat sarto nungko pelayune Petro karo Bagong diripun katus pun diripatu kalau Prabu paring dawa mengatakan wonten paring dawuh menapa wong Prabu dene paduka paring dawuh mekaten Gatuk Kaca wonten timbalan Antarja wonten timbalan wektu dina iki Petruk karo Bagong ngoyak kelawan tindake kaya Prabu Durawati ing nalika semana rawuh ning Praja Ngamarta kepengin nyuwun ngampil pustaka jamus miyang jimat kelima sodo kacarita Praja Durawati ketaman pegebung akeh para kawleng ing esuk loro sore ketiwasan sore loro esuk nandhang pralaya mongko bisane wau kene nerima temah jati yen to tinumbalan pustaka jamus lima sodo malah iki mau mewahe dadi geger ana ing kedhaton negara Ngamarta liripun kados pun ditripat kok paring dawuh mekaten ngerti yo yen to wektu dina iki Pandhawa ora jangkep lima Pandhawa mboten jangkep gangsal lho Pandhawa mboten jangkep gangsal kados pun diwa Prabu sih Pak Dhe Pandhawa kok ora genep lima iki ana apa Antasena piye nek kowe arep njaluk keterangan Pandhawa kok ora genep lima kuwi njaluk keterangan karo bapakmu. Pak, opo? Pandhawa kok ora genep lima kuwi ngopo? Pancen bener ngendikane padhimu Mandura. Pandhawa ora genep lima. Terus pamanmu duwe tawu tak tundung lunga. Mak Jelek Sediwa. Yo. Dasare? Dasare wani nyentulane rembuge bapakmu Jodipati. Kok nyentulan rembuke bapak jadi pati ngrebuk perkara apa? Kresna kakangku tekan negara Ngamarta. Kepengin nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sodo kabeh wis arujuk. Mbarep kakangku aku Janaka Nekula kabeh padha mathuk lan rumojuk. Ya ming mak cilikmu Sediwa ingkang kekagihan gunem tanpa guna. Ora sarujuk lan ora mathuk pustaka jamus kelima sodo diboyong dening Kresna. Nganti akeh-akeh ature mak cilikmu Sediwa nganti gawe gempung rasane bapakmu ing Jodipati kowe ngerti watake bapakmu aku yang dicetulani rembug karo sapa wae mesti ora bakal tak anggap gedene mesti bakal tak tundung lunga mula ora ngomongake nadyan kuwi makmu cilik dhewe yen pancen wani karo bapakmu mesti tak tundung lunga sik perkarane aku tak takon Mak Jelek Sediwa kok tundung lunga dasare perkarane apa? Wani karo aku. Wani karo bapak iki perkarane apa? Sing direbuk apa? Mak cilikmu Sediwa ora sarujuk pustaka jamus lima sodo digawa dening Kresna kakangku. Apa mak cilikmu Sediwa ora ngerti yen to Kresna kuwi gedhe lelabuhane tumrap negara Ngamarta. Wis ping pira Pandhawa nandhang pepeteng Kresna mesti madhangake. Wis ping pira Pandhawa nandhang ribet Kresna mesti gawe padhang. Wah, dikira Pandhawa ora ngerti males kabejane Nata Durawati. Mula nadyan kanthi pawadan apa wae tak anggap ature Sediwa mau luput. Lah kok sik pustaka jamus lima sodo digawa ning Durawati iki arep dienggo ngopo? Dienggo tumbal. Dienggo tumbal perkara Durawati ke taman pegebluk. Terus mak cilik ora entuk. Yo. Pak, opo? Nek tak pikir kok bener mak cilik timbane bapak. Kaya aja ngewangi makmu cilik apa kowe kelakon katut tak tundung aku rasa tak tundung aku lunga dhewe kok Pak aku lunga dhewe wis tak percaya to wah Antasena piye Pak Dhe pamamu Sediwa pancen luput kok sik
nek didelok tata lahir pancen luput, nek ditonton saka batin urung karoan luput. Lho, dasarmu apa urung karo luput? Dasare Majelis Dewa kowe nuwun sewu, arepa Pandhawa 5 cacah iki wong pinter-pinter, wong sekti-sekti. Ning sing didaya dhewe nek miturut aku paningale cetha dhewe kerep gunake permana jati ki ping Majelis Dewa. Kula Majelis Dewa ngendika kaya ngono kuwi mesti nganggo pawadan, nganggo dasar. Dasare pustaka Jamus Kliwa Sada digawa ning negara Ndrawati ming didadekke tumbal. Monggo didadekke tumbal kuwi api-apike ming dipendhem, dipendhemke ora bakal bali meneh. Mula Majelis Dewa nggone gondeli pustaka Jamus Kliwa Sada kuwi tak anggap bener. Tak anggap bener. Yen ngono tegese Majelis Dewa kuwi ora ngurmati karo Nyai Prabu Kresna, ora perkara ora ngurmati, ora perkara ora ngurmati. Ning apike rak ditonton sik, apike ditonton sik. Pancen Majelis Dewa mau ngendikake yen to dititip priksa dhisik. Lah kuwi apik. Ya nek Ndrawati ke taman pegebluk tenan. Nek ora ayo. Pustaka Jamus Kliwa Sada wis kebaca digawa sinuwun Ndrawati. Mongko Ndrawati ora ke taman pegebluk gedhe-gedhene ana panyokra bawane Majelis Dewa. Yen nata Ndrawati iki dudu nata Ndrawati sing tenanan. Utawa dudu nata Ndrawati sing sak tenane. Mula aku ngerti kuwatir penggaling Majelis Dewa. Antasena. Lah kok dadi kowe malah ngarani Yai Prabu Kresna dudu Yai Prabu Ndrawati sing tenanan karepe piye? Saiki akeh sulapan lho, Dik. Saiki akeh wong mimba-mimba. Mongko nuwun sewu, kedung jero iso dijajaki atine manungsa sapa sing ngerti. Ayo. Iki mengko nek nganti pustaka Jamus Kliwa Sada diasta dening Wanda Ndrawati, mongko jebul kuwi panjalmaning mungsuh sapa sing arep tanggung jawab? Sapa? Apa Pakde? Apa Bapak? Iya, kok do meneng wae iki piye iki? Sing arep tanggung jawab sapa? Sing arep tanggung jawab sapa aku tak takon. Neng nganti Pandhawa kilangan pustaka Jamus Kliwa Sada, Pandhawa kuwi apes jurite. Pandhawa ora nduwe kekuatan. Wong sing ora seneng karo para Pandhawa bakal gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa kuwi angel mijet wae ngranti. Ya apa ora? Lah, saiki lagi do mikir. Kuwi senengane ya grusah-grusuh. Anggrene sutus minggat, anggrene sumingkat. Boyo mikir, Majelis Dewa ki ping pira wae to nyelametke negara Ngamarta? Ketoke pancen ming ragil. Kae ming Pandhawa ragil. Ning kae ki nek wong ngerti, kae wong pinter. Bapak kowe kalah pinter. Bapak ki gunake akal, ning ora tau gunake akal. Ning Majelis Dewa kae gunake akal, ora tau gunake akal. Akal ki kalah karo akal. Cerewet. Nah, tenan to. Nek diomongi mesti malah ngunekke cerewet. Terus sire Pakde Baladewa piye? Iki mau Petruk karo Bagong sowan. Ha, terus Semar loro. Lho, kakene Semar loro? Yo. Jarene Petruk karo Bagong nalika tengah wengi Semar jenggelek. Tumuli Semar paring dawuh, Pandhawa 5 mundi pustaka Jamus Kliwa Sada kudu tekan Karang Kadempel. Petruk sowan karo Bagong kepengin mboyong para Pandhawa 5 cacahe. Mundi pustaka Jamus Kliwa Sada rawuh ning Karang Kadempel. Ning Pandhawa ora komplit tur dasare pustaka Jamus Kliwa Sada wis diasta dening Yai Prabu Kresna. Mula Petruk karo Bagong nesu ngoyak karo Yai Prabu Kresna nggone ngasta pustaka Jamus Kliwa Sada. Garung Kaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Kowe sing iso mabur ngambak Dirgantara, sing banter nggonmu ngambak Dirgantara. Bagong karo Petruk oyan yen maning wani gawe lara ning Yai Prabu Kresna. Mangsa bolong tak paring pun bapak sesuk dina iki. Mriki ngestaken dawuh. Nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Iki kok ora mangkat ki piye? Aku awan iki ra mlebu kok. Lho. Ora mlebu piye? Moh. Aku arep melu-melu perkara iki. Tur dasare nuwun sewu, nek aku nyikara karo Petruk karo Bagong kok kayane kuwi ora watake Antasena, Pakde. Jane perkara iki iso dirembuk sing apik-apik. Ning Petruk karo Bagong ngoyak Yai Prabu Kresna, ngoyak ya ben wong dasare dheke ya butuh. Nek Petruk karo Bagong kuwi ora mboyong Pandhawa 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus Kliwa Sada ning Karang Kadempel. Semar loro, kakekne Semar loro. Mongko kembange wong loro iki tekaning pati, nek nganti Semar ora ana sapa sing kelangan. Tak takon.
sampean iki wong tuwa-tuwa isane ping grubyuk rono ora nganggo akal. Kae menak sing mburi kae. Ngopo? Cendasmu. Karo wong tuwa wani. Aku wani karo bapak iki bola-bali wani iki mergane aku mengeling karo bapak. Sone iki aja nganggo akal, nganggo akal. Iki nek nganti Kakang garuk kaca Kakang ngontor jom mentolo karo Petruk karo Bagong kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nek nganti Semar ngerti Petruk karo Bagong dikaniyaya karo Kakang Garwaca Kang Ngontor Jo, Semar terus tumuli mari leloro ngamuk ning Amarta sapa sing arep ndhoki Semar. Wah, wis parah ya ora. Parah piye? Wis kono mangsa bodho ning nyuwun ngapura, aku ora melu-melu perkara iki, Mas. Aku dhewe ya bingung lah, aku ndak tak mampir ndelok limbukan barang. Wis sado le mlayu. Ape? Aku ki nek ora metu gembos asmara. Apa? Kuwi lho lagu sing anyar lho, apa? Gembos asmara. Gubuk. Kuwi kudu gembos lho. Tak kira nek gembos asmara, nek gubuk asmara ki nek ora nggo gembos. Oh. Caedan ora. Ha iki terus nek arek dilar goleki. Wah, cilaka iki. Heeh. Piye yo, Kong? Ambo. Pon ning Dorowati wae yo. Jujur Dorowati. Nek ning Dorowati ngrekoso. Ngrekasane Dorowati ana Ndorosen Caki. Nek kowe karo aku wani karo Sinom Prabu Kresna njaluk pustaka jamet lima sada mungsuhe Ndorosen Caki. Waduh. Mudar ya? Heeh. Mulih wae po. Weh, mulih kok nek ade omong bapak. Pak Pandhawa karo pustaka jamet lima sada ora rawuh ning Karang Kadempel terus mripate putih kabeh piye yo? Sentik, sentik ngono. War nutupi nyawane bapak apa? Wah, kok sarwa repot ya, Gong. Wah, jan wis. Kok dadi kaya ngene ya kahanan uripe bapak ya, Tru? Asa aku ora ngerti. Piye iki ya? Wis dipikir alon-alon, butuhe mengko piye carane supaya bapak ya ayem, pustaka jamet lima sada ya iso tekan Karang Kadempel, Pandhawa lima ya iso tekan Karang Kadempel. Pandhawa lima ora jangkep, Ndara Sedewa lunga ditundung Ndara Werkudara. Piye ya? Apa kowe dandan cara Ndara Sedewa? Waduh. Suaraku ora iso cilik. Ngene bapak-bapak iki awas lho, Tru, nek nganti ngerti sedewane kok cangkeme kekamban ngono ya yo. Ora ngrekoso to? Heeh, wah jana angel ya kok angel iki repot awake dhewe. Ha iya. Bekti kula kunjuk Ndara. Ha iya tak tampa. Tiba wedhe-wedhe Yayi Patih Angling Darma. Cah petok ora. Ngapae? Lungo ngisor, ngumbek kuwarat to. Ada siapa? Mengo, mengo. Wih. Bose. Ngapa ya, Tru? Ah mesthine digongkon Ndara Werkudara. Antasena Petruk karo Bagong keplak ana ning dalan. Wani nusul arep ngoyak sinuwun Prabu Ndarawati. Waduh. Nek liyane iki aku rada wani. Nek iki mantan gentho iki ayo. Merkoso awake dhewe. Selamat to, Kong. Pangestune Ndara Antasena wilujeng. Petruk selamat. Pangestunipun Ndara Antasena wilujeng, Den. Enten apa? Aja duwe panyakra bawa sing elek karo aku ya, Tru. Lah nyatane sampean tiba-tiba datang teng mriki, rawuh mriki lho ya mak tratap to. Wong kula lagi wae gawe geger Ngamarta. Dikongkon Kang Bapak, heeh. Dikongkon Ndara Werkudara. Maune iya. Terus sampean sago. Mah modar aku, Tru. Niki mawon, niki sing dipateni pertama.
Ampun dipateni ndara nembe nggih sinau. Kuwi kuna banget kok kuwi. Kadang kala ya masuk wong aja sok buang sing kuna-kuna. Iya. Kowe tak kandhani aku tekan kene iki ming arep jarwani karo kowe. Ngabari karo kowe. Nggih. Kowe digoleki Kakang Roco karo Kakang Torjo. Aduh. Kakang karo Roco Kakang Torjo dikongkon bapak kon goleki kowe, dikongkon karo si Mandura kon goleki kowe. Gatut Kaca Antarja Petruk Bagong golek ana. Yen ketok mlayu ngoyak karo adiku Yai Kresna, Petruk karo Bagong Jatasana. Sing muni ngonten Jiwa Mandura. Klebu sampean. Iki mesti sing pertama ngantil iki, Truk. Sik to sabar to. Aku kok terus kowe ngarep, Truk? Iya iya iya. Dadi nek kena kowe sikik ora. Mula aku tekan kene iki aku arep ngabari karo kowe mergo aku isih tresno karo kowe, Truk. Nggih, aku ngerti perkarane saka bapak. Tak pitung-pitung nek aku ngewangi karo Siwa Mandura, aku iki dadi wong sing luput. Oh. Ah terus ngene wae. Kowe nek perang karo Kakang Kaca wani lah. Ambok mudar nek wani. Ari kon ku otot kawat balung mesi e. Kula maju lagi sedhela candhak sira kula dikluthuk. Mudar kula. Nek Bagong musuh Garo Kaca wani ora? Mbiyen wani, mbiyen. Saiki wis tuwa wis ra wani, Mas. Wani tenan Bagong. Wani ambyan Garo Kaca iki kalah karo aku. Zaman kapan? Zaman isih 5 taun. Ah isih cilik kuwi. Ha iso, saiki ya modar tenan. Kalah aku wis ora wani. Nek ora wani mongko iki ngung do goleki kowe. Waduh, cilaka. Ngene wae. Aku tak ngadeg nang kene, engko nek Kakang Garo Kaca Kakang Antarja tekan kene men bingung. Carane bingung, kowe tak dandani cara Gatut Kaca karo Antarja. Engko tak anggap nek wong loro kae Gatut Kaca Antarja palsu. Matuk, matuk. Ning kula Gatut Antarja lho, Antarja. Aku wae suaraku ora iso gedhe lho, Tru. Aku Antarja wae. Gah, rasa kowe mengarep tok gua ambles bumi nyolongi telo-telo to. Sing wingi urung entek kok saiki arep nyolong meneh. Aku gak ngaca. Heeh. Wis yo. Heeh. Iso napa, Den? Lho, ora iso sebab apa? Nek ora iso trimo ora urip aku nek ming malik kowe kaya garuk Kakang Garuk Kaca Kakang Torjo. Oh, nggih. Do ngampet tambegan. Iki ngopo Gong? Ngampet tambekan kok mburi metu. Wis dian pirang sasi ya, Truk, ora bebuang kowe. Kok batang ambu. Wah, mak sentum sak bis mambu kabeh. Iki nggo namu nek. Sak bis mambu kabeh iki nggo namu. Ah, niat panjang tak uja ya kan. Wis ngampet tambekan, nggih. Tan samar pamoring sukmo sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Oh, kocap kacarita nalika semanten eling-eling Sang Antasena titah ingkang katarima gesange bebasan wiji sejati wiji mulya sak ciptane dadi sak sediane ana sigra tingkem kang netra nenuwun bareng panguasaning dat kamurwek dat katarimah panuhuning Sang Antasena dening Paha Jawata. Kical wujuding Lurah Petruk lan ki Lurah Bagong Wentek nenggi Raden Antarja Raden Gatut Kaca. Mpun apa? Wes. Woi. Gleleng. Gong, aku wis dadi kok. Wes.
wis nggoyo Ndara Gatutkaca. Kowe madhep rene? Nggih. Tunggu dhuwur, kowe iki kakangku kok. Oh, nggih. Ora usah basa aku. Ya, ha, semono kuwi suarane pas. Iya, Dimas. Nah. Kakang Gatutkaca tenguk dhuwur. Kakang Gatutkaca. Ngopo sajak jeblok bane? Gatutkaca ini omong ora mak ngono sih ta, Tru? Kuwi rak ndoro werku ndoro ora sades to. Gah aku. Kakang Gatutkaca. Gadangi mengganggeng Dimas Sonosinono terlalu ngopo kan? Kurang gede. Hah? Kurang gede. Waduh, aku rekoso tenan, Tru. Aku mau ki ontor Jawa ya. Wis tau wis dadi kok kurang gede. Dia Sontoso. Dimas Sontoso. Kurang gede sithik. Dimas Sontoso. Diantepke. Dimas Sontoso. Disuarane dicethake ora, didokke sithik. Wah. Wah, Gatutkaca kok jenes. Minggir, nyun pamunten kamas, nyun kampunten. Kamas kamas dengkulmu mlocot ora. Wis ngene wae, engko sing tak jak omong Kakang Ngontorjo. Kakang Gatutkaca ora usah melu omong. Iya, Dimas. Ora usah omong, ora bakal omong, Dimas. Akhirnya demes, demes wae. Iki engko ana Ngontorjo karo Gatutkaca tekan kene, nek aku pokoknya ngaku sampeyan sing asli, tak anggap dheweke sing palsu. Iki tak nggo jalaran nek aku wani karo kadang-kadang tuwa. Iya Dimas, kula ora iku Dimas. Ngono ya Kakang Gatutkaca. Iya Dimas. Kok kaya rekoso banget to, Gong? Heeh. Aku tak biasa wae. Aku nangan nek biasa konangan suaramu ki khas banget e. Iya. Kuntir bayarmu. Gulu. Aku seneng bayar. Mulane kok do rekoso uripe ya tok untar-untir wae. Sing lemu kok mung kowe tok liyane do kuru-kuru. Wis dinteni kene, engko nek do tekan kira do kaget kabeh. Iya, Dimas. Gatutkaca sro mabangga pagot katinyo mawuk katinyo mawuk ya ngong irawang wang ong gugu karepe dhewe Dimas Sonosena karepe si Adipi aku tadi kaya ngene kahanane Dimas iki piye aku tadi kaya ngene kahanane kok sik aku wit mau iki ora tau pisah karo Kakang Ngontorjo Kakang Gatutkaca kowe ditimbali karo bapak dikongkon karo Siwa Manduro aku ora tau pisah lha kok dadi iki eneng Gatutkaca Dimas iki sapa lha kok wani ngombe rupa lawan pun Kakang iki sapa Dimas wis rasa Dimas Sontosena iki sapa iki? Kok wani modho rupa, modho rasa karo pun Kakang. Sik, Kakang meneng wae iki kok tak dadi aku bingung. Kono Ntorjo loro ana Gatutkaca loro iki karepe piye? Monggo nyatane aku ora tau pisah karo Kakang Gatutkaca karo Kakang Ntorjo. Kok iki ana Ntorjo Gatutkaca sing teko ning papan kene cetha kowe telik Mangindra Jala. Ingkang membo kadangku loro. Yen ngono, apa kelakon tak jotosi wong telu? Aduh, pasti aku. Ula kok ming gampang banget Dimas. Kampus si wong loro kae iki gampang kae iki cah digdaya ning nuwun sewu.
kurang pergaulan. Iya Dimas, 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 jukulmu melocot dulu. Wis ora ana mungsuhe kok Dimas, Dimas. Ayo Salin. Salin, Gong. Hah? Salin. Mbok aku tak ngene iki wae. Arep mung ngopo kowe iki ora? Salin, Salin. Wah, ora nganggo gamelan barang iki piye iki? Kecekel e, Truk. Tapi arep dadi Garut Kaca kok emoh Salin ora. Kaya asik e. Aku dari Garut Kaca dadi ganteng banget e. Ayo golek-golek cewek. Oh, harus ingat momen yang mengharap sampai naik dhewe ora. Wis. Ning iki urung rampung. Lah terus. Kaengko nek wong loro kaengko do kondo karo Pak Di Baladewa karo bapak. Kula didandani Baladewa niki men Werkudara, men modar, men modar. Ha. Aku dandani Werkudara, ndara Werkudara teko. Wah, ana sing padha rupa anakku. Pres. Aku Baladewa ora, ora wangun. Aku Baladewa wangun aku. Parsae jajaran setan bawono. Ayo, iki nata mantra Prabu Baladewa. Sapa sing wani karo nata mantra Prabu Baladewa maning pitu wasi jlutran nang Wakrasana. Wah, adalah persis. Oh, oh, aku cocok Petruk sing dadi Baladewa. Waduh, entuk dukungan. Ayo coba kowe coba lho. Ana iki mangi jajaran rezeki dan bawone blitanan bodho jajan. Iki Prabu Baladewa. Lah, Bablasan to Baladewa. Hah? Baladewa. Kuwi mau muni piye? Baladewa. Wah, ketrucut kuwi. Baladewa wani pitu asi Jawa. Ora iso, ora iso. Aku sing dadi Baladewa. Kula Baladewa nggih, Den. Yo. Bagong bapak. Berarti aku nek dadi Werkudara nek nyeluk sampean. Konto sino. Heeh. Ya wis pokoke dadi bapakku sementara. Siap. Ning yo ngenteni dhisik, ngono nek kaene ora do lapor kowe tiwas tak dandani dak malah gleleng. Dindani dhisik. Ngene ana swara wong sumbar-sumbar. Siwa Mandura nesu. Lah kowe tak dandani. Lah terus mengki nek Siwa Mandura nesu, kula pripun? Lho, wani gelute padha-padha Baladewa kok. Waduh. Masalah iki. Nek riko nggawa Kiai Nenggala, truk kowe tak dandani cara Baladewa iki ora ming tak dandani tok. Nindakne kekuatan lahir batin. Dadi kowe yo digdaya. Atur sing Ndara Werkudara nesu, amen tandangi sing dadi Werkudara. Kula dikai kekuatan yo. Kekuatane diwek Petruk kok wis entek. Aku kok ameng-ameng nyawa tresna-tresna iki. Kayo nyatane ngono kok wis ora apa-apa. Hei, Petruk kandung bolong. Bagong kowe menyang ndi? Kowe wani nunggu karo tindake Prabu Ndara wani aja lakon dosa. Ponangan Baladewa bontot ana krincong sikilmu. Lah nika, nika, nika wis bengok-bengok. Nika wis bengok-bengok. Ayo, kowe gedhok ngampet ambegan, gitu dadi ayo. Iki aku ora melu-melu lho, Tru. Ora melu-melu pripun? Aku lunga. Waduh. Lunga pripun? Lah kula ndo mring, nek diwaneni jak glut-glut ora apa-apa, ora nek kowe kalah. Wah. Ketoke Werkudarane ra dadi niki ketoke. Ora dajari lah. Aku iki wis kaya dadi kaya ngene iki wis ngrekoso e asem. Ya wis kurang gedhe, Gong. Wah. Sing jeneng kurang gedhe iki suarane kurang gedhe. Ayo coba ngampet ambegan, swara weteng. Gedhe ta? Gedhe ning mambu. Mau gedhe oh mambu ra.
Oke wis. Kurang gede nih. Sidik ngas. Gede ke sidik, gede ke sidik. Cengelir udah didinglo ke cengelir. Wes kurang sidik nih wangun, kurang sidik nih wangun. Bolo dewa kakangku, bolo dewa kakangku. Kok munggah kok? Aku ki meneng-meneng sok munggah dhewe. Nek kon munggah mah ora gelem munggah, nek dinengke mah munggah dhewe. Mbok aku ki wis ora normal paling ya. Wis kono dhewe rembugan. Awara mlesumi. Iki diloske lho sak dhewe iki. Heeh, wah entar sing ora tanggung jawab iki. Ya ora apa-apa, diniati wae le. Oh iya. Kadhangipun Kakang Yayi Werkudara. Siadi kudu ngati-ati. Iki bakal ana mungsuh sing nekani. Iya. Aku wis amapta ing gati sawiku iki. Ora munggah medhun. Ajek. Angel. Diajeke iki angel. Ati saya nek nganggur sedih lho, kok ngajeki angel. Mesti medhun dhewe. Apa? Wis pokoke engko didepi wong loro ya, Gong. Heeh. Eling sadar, kowe sandang ampur Kudara lho, ora ho. Eling nek kowe Werkudara. Pokoke aku tak nyawang kuku Poncanaka terus. Heeh. Aku sadar nek aku Werkudara. Ya. Nek wonge tekan kene nek perlu rasa omong. Weh, artine darani wayang mati. Ya omong ngono tenan. Artis model apa enggak bicara? Oh iya. Ya wis ngono. Hei, Ponokawan. Kowe padha menyang ngendi kowe? Kecandala bontot ora kricong sing ngebokane kali. Aku tak melayu. Werkudara sane. Wah, setan. Ora sing modho rupa karo aku. Jaluk tak untapke nyawane. Iki sapa iki? Iki sapa? Lah kok sak kepenyake dhewe. Ayo lungo. Lungo. Kowe iki dikon Baladewa sing kok ya manut to ya? Wah, kaya tok getak-getak atiku miris. Iki sapa iki? Aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe iki sapa iki? Weh. Takon karo aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, setan alasku arepe dhewe. Aku Baladewa. Aja ngawuh gawar ngawur aku Baladewa. Sing mburi kowe sapa? Satrio ing jodi mati. Raden Werkudara cangkemmu genti. Aku Werkudara, ya wis aku Bratasena. Padha wae, nek padha ya dijolke. Wis candak iki. Wis kecekel Werkudara. Iki sing ngarep iki iblis e Petro iki. Weh, waton bener nek mbedhek. Lah kok tadi iso dadi Baladewa karepe piye? Kok iso dadi Baladewa karepe piye? Esuke sandangan sewan Baladewa. Ayo, iki nonton Mandura Prabu Baladewa. Walah dalah. Petro ora ganti wujude gredeng engko jeblok sewa. Tandai kakehane. Werkudara irunge nganti mencong. Sik, benake sik. Ayo nganggo topeng e.
Wah. Sopo wing aku nganggo sandangan Werkudara. Wah. Aku Werkudara. Wah. Werkudara apa sapa? Werkudara. Kasatriane ngendi? Kasatriane Jodiwati, bojone pira? Bojoku ana tur. Waduh. Waduh. Barang pun Kakang Prabu ana negara Ngamarta lah kok dadi suwung ora ana wong. Nggih. Ning metu saka Ngamarta tampil wates negara, bleduk mambak-mambak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan. Nggih. Ora pati nduga mono lah kok dadi kae kok Prabu Mandura kok perang karo kok Prabu Mandura. Werkudara perang karo Werkudara. Dimas, kowe misah sing endi? Kulo tak misah kok ora Prabu Mandura. Aku tak misah Werkudara ndak ora rampung-rampung dadian. Rabu sebinan kalabatani pun ingin rahayu tadah waduno kulah tulis sareh ke Rabu sareh sareh ye. Orang terima aku ngatasi noto mandro Rabu lo tiri kembali kalau menungso jalanan Setiaki kata ibu Gagang Dimas Setiaki ke Rabu kok ngantos bingung menika ingkang pundi Mas Madano Sedyaki Mas Madano pun Kakang kuwi duwe ciri gethek andeng-andeng ning dhuwur mripat iki Baladewa sing asli andeng-andeng ning dhuwur culekan mitane kuwi iki Baladewa sing tenan aja ngawur aku Baladewa aku wah mati nek sabar sabar mboten sami sabar lu jotosi kabeh sabar kok ora Bu nggih kulo ngantos bingung menika ingkang pundi aku Nalidra Mandura pun Kakang ing sejati Setyaki aja percaya aja percaya pun Kakang ing sejati pun kae kedunungan Kiai Nenggala Kiai Alugoro aku sing duwe aku sing duwe sampeyan ngaten mawon sampeyan ngaten ingkang kagungan pusaka Nenggala dipun dalaken dipun dalaken ora percaya karo pun Kakang iki iki Kiai Nenggala mapane ning ebek-ebek. Kok ora bulat ning dalaken Kyai Nenggala. Weh, salah ngece ora. Iki Kyai Nenggala. Pura Dewa kok nggawa graji. Setyaki tak kandhani. Iki golek-golek gawelane sang Kali Raja Majama. Mula pun Kakang buka pemotongan kayu jati. Sik jane kowe iki sapa? Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Pun Kakang iki mandu Ratu Mandura. Pun sami kok ngatri mawon. Kok Prabu Durawati lenggah wonten mriku. Sami nyuwun. Pambyanipun kok Prabu Durawati sepatut saged nengahi perkawis mriku. Ya, lho, Yai kersa marang ning kono. Nggih. Waduh, Yai, Yai madhe pun Kakang. Yeah.
lagi teke main mutar sisan. Ojo mbok bisa Kresna. Ben aku ben mutar. Wong kalah kok ngleleng. Wah, jeliteng. Jeliteng dengkul matos. Kowe kok galak karo aku Kresna. Aku adimu jadi pati. Iya, iya, aku ngerti nek kowe iki adiku lanang, aku ngerti. Lah rak ngono. Werkudara kok larak ngono iki to ngendi to? Dara? Nggih. Sabar ya, Yayi. Wah. Gaisin karo kere. Wah, diece dino karo bujuting Batul ketibal. Ora salin. Cuwek kok Pancanaka mudhar sisan kowe. Wah. Kresna, piye? Tolong lindungi aku. Werkudara kok njaluk perlindungan iki cara ngendi? Wah, kono nganggo kuku Pancanaka. Aku ora duwe kuku. Lah kuwi mleno semono gedene kuwi. Meleno iki basa ngendi? Lah sing tok jepit ki apa? Gedang mentah. Gedang mentah kok dicepit sak enake dhewe ora? Iki piye lah kok dadi kahanane kaya ngene iki piye Werkudara? Aku kok ora ngerti. Kresna, Kresna aku njaluk pengadilan ya. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken tiwi kramanira kang kumitraning asta kang mitraning asta aneng asta oh Koko Prabu ya Werkudara aku wis ngerti ora usah dadak mbok dunung-dununge lelakon iki. Gusti Kresna iki aku Kresna, inggih Koko Prabu Baladewa kula ngertos panjenengan iki kula kagem Koko Prabu kula. Koko Prabu kula anggap tiyang sepuh kula. Kresna jotok banji ndi banjilatan. Kono tok ang banjilatan aku en ngono kok banjindi. Aku mbok banjilatan. Aku wegah yen kowe ora adil Kresna. Iya, Werkudara, mengko aku adil Dimas. Iya. Kresna, piye-piye apa meneh? Aku titip salam dinggo Arimbi. Wah, wis to kowe iki marahi nesu kok ya. Aku kangen karo Arimbi. Wis asa tok lakon asa tok ladeni. Sopo ae? Kae iki Bagong. Wah, asu. Nandel ora, Werkudara nesu tenan lho nek iki nek muni ngono kuwi Werkudara aja tok bebeda. Ya wis. Ora. Aja semono. Nek ora ento Arimbi yo ora ngayib. Nek krungu dadi geger lho, Gong. Ameng sembrono. Wah. Apa ora kowe ketrujut ayo ganti. Ayo ganti ora? Ora ganti tak senjata cakra mati kabeh. Nggih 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 nggih. Wuh. Ngarep gleleng sedelo kok ora entuk. Ait. Ganti yo, ganti Gong. Ayo. Oh, piye asline? Wis ngerti aku kae sing mburi ae ganti ora? Ganti apa buan demi watu? Meso ngatungi kepel. Kepel rumadeng diadungke.
lho, Petruk kuwi cangkleru le salene. Petruk iki lek randakan klumbrak-klumbruk. Bareng tanggo kok dadi bola dewa. Lah, ra ngono ki ra mawon. Oh, setan to lak tenan lho. Dadi Petruk karo Bagong mirambake rata mandura. Inggih, Kakang Prabu sampun. Sampun. Petruk menika ngaten menika tentu wonten ing kengkongkonan. Coba saiki tak takon karo kowe sing kongkonan sapa? Bloko ora, Gong. Bloko ndak wonge enak-enak iki wonge udut-udutan iki mesti. Karo cengenges-cengenges kae mergo kesengsarane awake dhewe. Ayo bloko ya. Sapa Bagong? Anu putrane Ndara Werkudara. Sapa putrane Ndara Werkudara iki sapa? Sing ragile jeneng sapa? Ana sing bandem ya, Tru. Ampuh. Putrane Ndara Werkudara sapa kalah? Mau ki sapa, Tru? Aku ki kule le goblok ki eling-eling lho. Ora jenenge ora. Sapa putrane Ndara Werkudara? Kok isih keneng wae ya? Saman madhep mriki? Iya. Sapa? Putrane Ndara Werkudara nggih menika. Wis lah watune saya gedhe kok ya iki. Kok saya antep. Putrane Ndara Werkudara, iya sapa Bagong sapa? Mengkurep kok lu ndak diketraki ora. Ndara Antasena. Kula cah edan kan kok ya iso isane nglakoni. Gusik, aja ngurus perkara Antasena siki. Inggih, lajeng paringipun Si Adi kok wis tumuli rawuh ning negara Ngamarta. Lho. Sebabipun menapa panjenengan Kakang Prabu paring dawuh mekaten? Lah iki mau Yai Kresna lagi wae budhal saka negara Ngamarta. Jare ngandhakake yen to Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya ning Rama Temajati jadi temah mulya. Yen to kudu ditumbali pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Nganti Werkudara ngendhangake Sedewa ditundung lunga mergo mbelani karo Yai Kresna. Setewa ditundung lunga pustaka Jamus Limasada mbok asta tumulih Si Adi kondur marang negara Ndarawati. Kok iki kok tekan negara Ndara Ngamarta meniki karepe piye? Lho. Mun sewu Kakang Prabu. Kula nembe sepisan menika dumugi mriki ora bestu, estu. Si Adi aja gawe-gawe. Si Adi aja gawe-gawe. Si Adi tekan kene mau karo pun Kakang. Estu kula mboten badhe atur dura. Mereka mboten mitados Setyaki. Mboten dawuh. Mereka yo Setyaki. Lha niki wis saken dawuh. Moro matur marang Kakang Prabu Baladewa yen nuwun Kakang lagi wae suwaning Praja Ngawarta. Oh Prabu. Nggih. Kapan kawula saestu Kakang Prabu Ndarawati nembe kemawon rawuh wonten negari Ngawarta. Wah lah jar ku arepe dhewe. Wah lah yen ngono pancen ana telik Mangindraja. Ana durak mongke yen nyidha pustaka Jamus Nyambyak Prasada ing mimba Yai Prabu Ndarawati. Menang nyantem terus tukang jamur lima soto sampun loncat ke Prabu wis wis diasto dening Yai Prabu Ndarawati yang mental soko negara Ngamarta Yai wel adal buku karpe dewi lah kok dadi kaya ngono kana negara Ngamarta Werkudara kok Si Adi ora tanggap wah ojo takon aku malah kurung bongso keliru gede dina aku ngeluput ke karo Sedewa nganti Sedewa tak tundung minggat soko negara Ngamarta lho
Sedewa mbok tundung lunga. Yo. Lha. Monggo saiki Sedewa menyang endi? Bu, ora weruh mapan menyang endi aku ora ngerti. Apa ora kowe? Kandhani ngeyel ya go ngeeh. Wong yo josok grusah-grusuh piantun ngamun ngantos terus gunake netra waloka ning gunake netra batin permono jati. Supaya ora kapusan mergo sak niki nek nganti ora nganggunake permono jati niku wah apus-apus niku mapan teng pundi mapan. Wis nek ngene iki piye? Pandhawa kelangan pustaka Jamus Lima Sada Semar mati. Wis sangeme. Semar mati Semar mati dongake aja. Ae loro e kok malah entek-entekke biaya. Wis piye? Ora kalah. Petro, nun. Bapakmu lho to? Nggih. Isane wayo ning dilawuhi Ndara Pandhawa lima cacahe. Kalih mundi pustaka Jamus Lima Sada. Nyatane pustaka ilang, Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora komplit, pustaka ora bakal rawuh teng arah kadempel. Wela ta. Piye Antasena? Ngene wae lek anu Pak Di. Sampeyan rawuh ning Karang Kadempel. Terus bloko panane karo Kakek Semar. Nek pustaka Jamus Lima Sada ilang. Aku karo sapa? Ya karo Pandhawa. Pandhawa mung papat. Sawetara iki ora sah kabeh. Karo ngenteni Mak Cilik Sedewa le kundur ning Amarta. Karo sapa? Kae karo si Werkudarane kae. Kurang ajar. Ora perkara kurang ajar, iki percaya ora, Pak? Oh, omong aku numusi to. Sampeyan ngeyel dikandhani ora maido nek dikandhani karo Antasena. Wah, cah kucuk. Cah edan. Ora nganggo tek. Wah, saiki karepmu. Lah terus pokoke Kakang Semar dawuh karo aku piye Antasena? Wis sampeyan omong apa anane? Majelis Sedewa ditundung Ndara Werkudara utawa bapak. Terus sampeyan ngendika napa anane? Nek Ndara apa ku jenenge? Ndara Sedewa utawa Pak Majelis Sedewa ditundung karo bapak. Iya. Pustaka Jamus Lima Sada ilang digawa Nata Ndarawati. Lah engko nek bapakmu utawa bapakne Petruk Semar iki mengko ndukani karo aku? Ora. Ora ya, Truk, mboten. Bapak niku wong awas kok. Pun wonten mawon, dadi duka men duka karo Ndara Werkudara. Apa Janaka ya tak kanthi? Lah niku malah sae. Ndara Janaka dikanthi mawon malah sae dadi telu, mengke mengkari ngentosi rawuhipun Siwon Darma Kusuma kalian Ndara Negara Ndara Sedewa. Nek pun komplit mugi-mugi bapak entuk tamba sarana saged nyawang Pandhawa lima. Mundi pustaka Jamus Lima Sada Werkudara. Nggih. Melu aku. Wah, ora sah alasan. Yo. Arjuna kantinen. Ngestokake dawuh. Yai Ajen perlu babarna pisan mbok kanthi sung rawuh ning Karang Kadempel. Yo. Mengko aku tak sik matur karo Kakang Semar. Mergo nek ora aku ora ana sing bakal iso ngrangkani marang penggaling Kakang Lawantaka. Yo, ngestokake dawuh. Lah aku piye, Kresna? Kok Prabu lenggah wonten negari Ngamarta. Lah baliku sok kapan? Menawi Kresna ingkang mbeta pustaka Jamus Lima Sada menika sampun kecepeng, kok Prabu nembe pikantuk kundur. Kunjara wae. Kok tak balang sirahmu. Iya ngapa to go melu-melu senengane ora. Ayo gawe cekak-cekak yo. Bali yatra yo. Yo karo Ndara Kresna. Monggo sinuwun. Yo. Arjuna Yayi Punta kandine yo Werkudara. Yo. Kok Prabu lenggah teng negari Ngamarta. Setyaki kok Prabu kancanana. Wis tak kendhau. Antasena kowe melu karo aku. Yo, Pak Di ayo tak dherekake Pak Di. Yo. Ayo Werkudara. Yo.